Lamat kapilut lukitan yang gending mus kemarin katur kadang-kadang wiro prajongko jangkep Wisnu laras mbabar kastowo dawah ati lego milalipun Mas Atam nyuwun pangapunten Mas Atam sing di acara kono mesakake Mas Atam nyuwun pangapunten Mas Sukoboyo nanti mau monggo monggo diajeng sumim yang gimbil sinten to yang keparang nahan nampi atur beksan kasuwun enggal daya-daya miat saking sasono palenggan nuju dateng sasono lelangan soko nenggih sasono beksan mapan wonten ing pepanggungan masono katur yang gimbil pisan malih monggo ingkang pareng pratetesaken beksane yang gimbing sinten to ingkang kepareng hanampi atur beksan enggal daya pun aturi miat saking sasana palanggan nuju dhateng sasana lelangan matoyo nenggih sasana beksan ing dalu kalenggan sampun dipun tenggo Ibu Sindir Laras nenggih Ibu Sumiem CS estu pisan malih ing dalu kalenggan acara dipun sponsori panjenengan Bapak Ki Mulyono Purwowijaya pinggih saking Klaten menika estu ki dalang ingkang gadhahi sanggar cemoro sirareng adiayu eka uget-uget kondangipun menika kalares putra saking kadang kinasih raka Mas Warto mapan wonten ing Krapyak Bali Harjo satoto jangkep para kadang kastawa dawah ati lego Ah
ati lega ing kepangkon ngaturaken para kadang mesu laras. Biar tayem bisulah ragu-ragu prasasat kate